Aku bakal minta seraya, tegese njaluk tulung. Nuwun inggih, Kakangku. Menawa ingkang dados sejanipun Kakangku tertamtu kula tut Wuri Handayani. Tegese menawi kula saged sabiyantu dumateng lekasipun kang sarta sedyanipun Kakangku Banowati. Tartamtu badhe kula senggadani, Kakangku. Dina samangku kamruhanana. Kamruhanana. Arjuna, kowe kuwi duwe ponakan lanang sing jenenge Lesmana Mandra Kumara. Ingkang wiwit biyen nganti saiki saben-saben ngayonke wong wadon, saben-saben pengen dhaup kelawan sipating manudya, kuwi mesti gagal wigar tanpa karya, gagal total. Mongko kowe ngerti dhewe to? Umure ponakanmu ya anakku sing Lesmana Mandra Kumara wis 30, nyatane rung entuk jodoh. Tur Lesmana Mandra Kumara iki bocahe lumuh. Kon adus kowe ora gelem, mung raup kowe ora gelem. Bendina iki kok dolanan piranti ngegame wae. Nganti didak jagongan karo kancane iki ora gathuk. Kuwi Lesmana Mandra Kumara. Mula adoh jodone, kancane wae wis duwe anak siji loro. Nek Lesmana Mandra Kumara bendina mung ngeloni HP wae. Lesmana Mandra Kumara rambutnya gondrong ya, Dok? Iya. Mula dina sampeyan gandeng Foto dikei kaos. Oke. Si Lesmana Mandra Kumara kuwi pengen kawan si manik-manik. Aku njaluk tulung lawan jeneng sira Arjuna. Mergo bola-bali marang Mbah Makapik-kapik. Njaluk tulung lawan mate sing muni Begawan Durna Nerpati Karna Barusena. Ora nate kasembadan, ora nate sing diarani kasih. Kula dina samangko apa kira-kira Arjuna saged bantu supaya ponakan Lesmana Mandra Kumara kuwi entuk jodoh? Inggih, Kakangku. Salampen mawon ringgit saka ginitik paribasanipun kula saged sabiyantu dhumateng lekasipun Kakangku madosaken tiyang estri kangge jodhonipun pun Lesmana Mandra Kumara ajeng sinten ingkang dados ganti laning nawa. Lesmana pengen rabi karo bocah gunung. Saking pertapan Cemara Gading amadane sak penemban depan Jayeng Sabda sing jenenge Endang Jayeng Resmi Arjuna. Oh. Minyuwat tangan ning kalang nyewanang berak pandang muka. Oh. Sinangka kunan. Oh. Kasara kasara lan pajare. Oh. Mongso katiliko Putri saking Cemara Gading armadani penemban Begawan Jayeng Sabda sing jenenge Jayeng Resmi. Maka kaya mengko Arjuna. Inggih, Kakangku. Kakangku wae iso gojongakah kuwi kowe. Sing ora ndak kuwi jenenge sira. Yang Arjuna kuwi ora bisa kasih badan. Sendika pangan tahu. Aku pengen krungu kabar. Apa jenenge sira Arjuna bangkit mboyong Jayeng Resmi kanggo bojone. Tanteni kabar ya. Iya, Kakangku. Sing manis kuwi. Sing budidayane kowe, sing usahane kowe. Mesti iso lakon, iso kasil bojo. Iya. Iya. Jaluk apa tak turuti. Iya, Mbok. Yo kesel iki. Kula nggih ngeten iki. Tangan itu jalan kok iya, Kang Mbok. Kula nganti mulai negari nasiko. Tertantu kula badhe boyong pun jaya resmi kangge putra paduka Kakang Mbok Punyasmana Mandura. Aja ngapusi. Boten, Kakang Mbok. Wis pedhok tuweke, wis padha suwe kok malah ganteng kowe. Ndoro kula Arjuna. Apa kuwi? Sampeyan mboten kelingan to. Misine panjenengan niku ajeng teng pundi? Sampeyan nyandi Aku bakal semusul anakku Bambang Wisanggeni. Wisanggeni niku nggih pengin rabi lawan Jayang Resmi. Lah nek niki mengke sampeyan ngeboti karo Lesmana Mandakumara, tegese sampeyan badhe ndagake karepe Bambang Wisanggeni sing wis kobro, beritane wis sumebar yen to Wisanggeni pengen rabi. Wes, selamat jalan ikan. Sabdane ugi loring kanegara saged ini dunganing kong nirwuwuse.